Kurupati mandeg dhisik Duryudana. Bapakmu iki Cacanitra. Bapakmu itu ora bisa nyumurupi marang soroting Basanta. Nanging uta secara lahir batinku ora wuta Duryudana. Gage rungokno yen wong tuwa tutur marang anak Kurupati. Nggonku tutur ngandhani kowe lambe sak tuman kali sak merang. Oh, Kurupati. Kowe kuwi salah sawijining anakku sing wegah nampa warak nampik pitutur ingkang becik. Aku ki gumun setahun jembleng serendeng karo kowe kuwi Duryudana. Janjane saben dinane kowe kulino njungkati rambutmu nanging yo gene kowe ora nate njungkati pikirmu. Kowe kuwi pengayom Duryudana. Kowe sinembah dening para titah, sinanjung dening para priyagung, sinengkuyung dening para adiluhung. Guneman ngendika tembung sakrimah tumindak sapecak aja nganti grusa-grusu. Lah kok kowe jebul wengis Kurupati? Jebul ngastrina iki tok sumbering angkara. Lah kok jebul korupsi dadi budaya. Lah kok jebul golonganmu dhewe sing mok pikirke. Kowe kok nyugihke golonganmu dhewe tanpa mikir marang kebutuhaning rakyatmu iki kepiye? Utakmu janjane kepiye? Duryudana, bajingan kowe anakku. Kurupati. Mestina iki jembar wewengkone. Kawentar negarane. Jebul pating balesar tumindake para nayaka prajamu. Mestina tak jabel, mestina tak jaluk. Aku mbiyen mung dadi Yuwaraja, dadi ratu wakil mangkili marang Kyai Pandhu Dewanata. Kowe kudu lengser saka keprabon. Kowe kudu lengser keprabon Ngastina, kudu bali ben digruwentak dening para Pandhawa. Sing ndarbeni tata krama, ndarbeni kasusilan. Ora kaya dene patrakmu kaya dene sono ugal-ugalan. Hal dadi apa negara Ngastina iki? Ya kok jebul letek. Bondo negara dienggo bal-balan bondo negara. Momong entakake sawadya balamu. Kowe malah ngrenah patine anakku Bimasena Werkudara. 1000 srana 1000 dalan bakal mok liwati kanggo mateni marang Bimasena. Aku ora lega, aku ora liya. Kurupati, Bimasena Werkudara bisa mati yen aku nyawang getih muncrat. Sirahmu pisah saka gembungmu Duryudana.
anakku si Bratasena nggone renggan kula temepya kula marang Reksi Begawan Durna. Nadyan aku ora maidu kaya ngapa kawasisan Reksi Kumbayana kasantosane Reksi Durna nanging kabeh mau kari kumpulane Ngger Puntadewa. Dene wektu iki Begawan Durna kumpulane para Kurawa Ngger Kulapunta. Ibumu kaya dene ninggal jabang bayi abang ana tepining balumbang kula. Kaya dene bingung ibumu ngrasake kadang muncul Dipati. Sawetara Candra ncak saka negara ing Amarta. Perlu prihitana ngarsane Reksi Durna saka gone konjem kang sarta sengsem marang kawruh. Ngilmune Pandhita Durna nganti iki kaki sena lali kewajibane dadi satriya. Nyatane pirang-pirang jejibahan kang mestine kudu sinangkul. Kasane kabeh klewo temane nderek kula keteteran mulai para kawula Ngamarta basan makayotan potata makate tanpa budi kula anak-anak Yapane kalangan akrapande mung saratimun Sasodara manjir kawur yen pangku jiwa manis manggap sineting dalu
Arjuna kula wonten dawuh Ibu susulen kakangmu Pratasena kanthi bali marang Praja Yungga kembar kula ibu do kula Kanjeng Ibu gage sira kembar tak utus suwana marang Sokalima dulurmu Pratasena derekna bali marang Raja Ngamarta kula sarana ingkang mengkono kula kadangmu Pratasena tumuli enggal eling marang kewajibane maranata marang para bebrayan Ngamarta iki kula. Waduh Ibu nyandung duke kekathah Ibu sampun wonten gangsal dinten menika Kanjeng Ibu kelempakaken dhateng para putra ingkang rimban tanah sanes amung kajawi kadang kula Yayi Bratasena. Ibu sabab menapa kula badhe matur Yayi Werkudara menika sanes lare malih. Yayi Werkudara menika sampun telat gumbalanipun melang pundhakipun melang-melang dadanipun gumelang cahyanipun mesti kewala inggih sabab mekaten saliring panindak tartamtu boten pisah kaliyan ingkang winastan petang-petang kanthi karahayun. Duh Ibu nyuwun sewu Ibu keparenga menggalih sak wiyar-wiyaripun jagat wanita masih kawon wiyar lan jagatipun para priya menggah anggung redating penggalih Kanjeng Ibu mboten nama mukal saweg namastu Kanjeng Ibu anggenipun kuatos dhateng lampahipun Yayi Bratasena mila ingkang mekaten Kanjeng Ibu kula suwun kanthi sanget wekdal klenggamangke keparenga ambudi sarana andedonga nyuwun ugraning Yang Manon lekasipun Yayi Bratasena anggenipun cecangketan kelaman Rama Peremban Begawan Durna menika mugia antuk pitedhahipun pangeran antuk guru ingkang sejati Yayi Sena anggenipun renggang gulaka ngepir pulut kelaman Rama Peremban Begawan Durna menika inggih awit kapitayanipun Yayi Werkudara jagat menika mboten wonten Brahmana ingkang didaya mboten wonten timbang bobotipun kelaman Rama Peremban Begawan Durna. Mongko Ibu paduka nate sampun paring dawuh dhateng keng putrapun Punta sedaya gegayuhan mami lampah kapitayan ingkang kandel inggih ngriku tartamtu Gusti badhe hangidini peparing dhateng titah ingkang anggenipun ndedonga kanthi menep saha kapitayan ingkang kandel Ibu. Anakku lanang Puntadewa nadyan sekti kaya ngapa sira anakku lanang ora bisa njajaki jroning segara kidul kaya ngapa lekase Pendhita Durna kaya ngapa lakune para Kurawa nggone tansah mitenah maeka lan nganggo sewu srana ngene arep ngilangi marang para anak-anakku Pandhawa. Ibu maksih kelingan likalane pendadaran siswa Sokalima. Ibu maksih kelingan rikalane sira anakku lanang njaluk baline Praja Ngastina. Tinggalane wong atuamu sira diparingi liru ana Marta Wisamarta. Satemene sira mung dilaropake marang wana Marta Wisamarta ben padha mati. Nanging marga saka kandel
kapitayane anakku okasane donga para leluhur dongane para alim ulama anakku padha kalis urbeda aku durung lega lamun durung nyumurupi anakku bali Arjuna gage susulen kakangmu kaya aja kesuwen ngene cedhak lawan Sidurna Arjuna duh ibu keparengan wonten ngarsanipun dika Kanjeng Ibu nyuwun sewu Ibu kula menika kalebet siswanipun Rama Peremban Begawan Durna Lut kapitayan kula Ibu Rama Peremban menika salah sawijining brahmana guru ingkang estu anuntun dhateng lampahipun siswa milanipun Kanjeng Ibu kepareng pitados dhateng lekasipun Rama Peremban Begawan Durna kemawon Ibu bilih pitedhahipun Rama Peremban tartamtu kamulyan kamukten badhe tinampi yen kowe wegah karo kongkonan kembar kangge susulan tulurmu kae kembar aku ora pengen awang anakku mati kembar Omosonya pratangga winduyan ampun aku mampang malete mancala putus sing ulur leman Sosowan ilang sosowan ilang sosowan ilang Propoloto ringawan sangposane metal Leraken kening kota Satane Sang Dewi Kunti Malibrata Sang Dewi Krita dadak ranggen semilir tempuh pendhapi agung praja Ngamarta Indraprahasta yektiku pangaribane Sang Werkudara kanjeng manjaning praja Ngamarta dirubung dening para kadang rasane wekasane sira bali ibumu punjinen ibumu duwe naktar daline kula kalus urbeda ibu pengen jajan marang pasar gedhe Wirata punjinen ibumu dimen disumurupi marang kabeh para bebrayan
ngamarta kula adikku balimu sacawis dampar keprabon negara ngamarta nggono wae di Mensia dikrasan manggon ngamarta ya Mas monggo kula dherekaken tindak dhateng kasatriyan kula Kakang Mas keparang mriksa anggen kula di Kang Mas lho Kakang Mas monggo kula dherekaken dhateng kasatriyan kula Kakang Mas keparang iki lenggan mangke badhe kula subya-subya dhateng kasatriyan kula Kakang Mas apa wis lenggau aku tak kondo jajan marang pasar gedhe Wirata duwe sing monggo jajan dumno marang fakir miskin sing isih butuhake marang pambiyantumu akeh wong ngeleh MPG wis eneng rek ngeleh sing kandha sapa saiki ora ana wong jeneng sambat ngeleh wis ora ana mula aku pengen jajan marang pasar gedhe Wirata Sena aku pun jeneng anakku lanang adikku di negara ngamarta nggono jadi dadi ratu wae ben kasan yayi ora mung lunga wae wah bareng kakangku nggonku lunga iki ora jeneng aku nggonku kepengin dadi ratu babar pisan ora bareng kakangku tetep lenggah keprabon aku dadi adek-adek sing bakal ngayomi marang siramu jelaprong ora maidu kasatriyamu becik kembar ora maidu yen kuwi singkih nggon nyoblo-nyoblo karo kakangmu monggo arep singkih monggo arep numpuk donya monggo ae sugih kadonyan iki mung tata gelar kelakuan tumindak kudu mau becikake anakku lanang Pratasena babu ndi apa ibumu pangkling nyawang anakku lanang katemben wis 2 wulan iki aku ora ketemu marang panjenengane anakku lanang pangkling banget pangkling piye saya lemu apa saya kuru anakku lanang wingi sira kuluk katon gondrong rikmakmu nanging wektu iki katon kinelung Sena beneh laman padatan ibumu banjur tambuh-tambuh kaya dene
kapercayan mumbuk menawa wis menceng marga wektu iki kowe renggang kula kemepyur pulut kabeh pituduhe Begawan Durna mesti mok turuti kabeh perintahe Durna mesti sira kula tansah mestuti. Durna kuwi guruku ora luput ora salah yen aku manut mestuti dawuh Durna bapakku. Nanging Durna kuwi cedhak kelawan Kurawa. Ulinge bapakmu mbiyen aja cedhak marang kebo gupak mundhak melu kelepetan. Mula kula aku kuwatir wektu iki sira kula anakku lanang. Aja nganti bali marang Sokalima. Aja nganti sira bali ketemu marang gurumu Pendhita Durna. Ibumu wektu iki wis meling marang anakku lanang. Wis tak penggak wis akeh guru liyane. Iki wae cukup nggonmu meguru marang Pendhita Durna. Babar pisan ibumu wis ora percaya karo rembuke Durna mau. Undang kanjeng langit kelakaton mergenen sanging bersama wekandrong saparang kadulung. Adikku diadikku wis kandhek anggone sira Syadi meguru marang Begawan Durna. Kurang pinter apa Kakang Mundurwati, Kakang Prabu Sri Bathara Kresna yen kepengin kawasisan kawaskitan eyang peremban Begawan Ambiyasa ing Saptamarga isih kepengin olah raga kasantosan isih duwe pepundhen. Kakang Ming Mandura sira Syadi kandhek kaja nggone sira Syadi cedhak-cedhak kelawan Begawan Durna. Kakang Mas kandhek sampun kalajengan gendika Kang Mas pitados dhateng rembakipun Rama Penemban Begawan Durna. Kakang Mas kepareng duka Kakang Mas sampun kalajengan anggenipun nuruti dhateng pikajengipun Begawan Durna. Monggo kepandhipun penggalih. Begawan Durna menika kelepetan dedosanipun para Kurawa. Kurawa menika sewu dalan sewu sarana anggenipun badhe mitenah mateni dhateng lekasipun para kantang-kantang Pandhawa. Wis cukup. Wis cukup ngono padha guneman. Yen wis cukup genti aku sing arep rembukan do gatekno. Nggonmu gatekake nganggo pramana jati. Aja kowe nuruti nepsu nggonmu memungsuhan. Masanya pratangga indriya amun-amun rego mampang maledek mancala sapa wae ora kena menggak karepe Bratasena. Begawan Durna guruku sing sejati anuntun lakuku nuduhake kamulyanku. Nyatane wektu iki durung ana kawruh kang sira tampa nggih kula. Kawiwitan sira cedhak Begawan Durna malah kepara sira beneh kelawan padatan. Tingkah lakumu salah bawamu muna munimu wis adoh saka kasusilan adoh saka tata krama. Durna kuwi dudu gurumu kae wong barang sulapan ya kula. Aja kepati-pati cedhak kelawan Begawan Durna. Anane bapa Durna durung
Paring piwulang marang aku marga isih ana pakaryan lan kewajiban sing durung tak estokake. Karepe Durna kepriye? Siji, aku kudu nuduhake kenama Kayugung Suswing Angin. Angka loro, aku kenen mujudake kenama Tirta Pawitra Dimaning Suci Banyu Perwitasari. Kayugung Suswing Angin wis tak aturake Durna bapakku. Kayugung Suswing Angin kuwi apa lan manggon ana ngendi? Gage aku tak ndongeng midhanerna. Kekonang sorong-sorong tentang kadang Kayugung Suswing Angin dadi srana Risangsena nampa dari kawruh kasampunaning dadi kawruh kasampunaning urip. Wis pateng Gunung Candramuka Werksamuka, Gunung wit-wit den bedoli, kayu watu den dungkiri, buka candrane. Kayugung Suswing Angin tak peduli wit-witan tak dungkiri kayu watu. Wah,
Assalamualaikum. Waalaikumsalam Raden. Makananku iwak entah tak pangan yang bulan omah leleder makananku iwak wader tak pangan yang pinggir pager lelerok makananku iwak jeruk tak pangan yang pinggir ngebuk leleli makananku iwak sili A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu. Aduh panas. Panas. Aku njuk ususe, aku njuk anine, aku njuk babuke, aku njuk anine. Lelepah. Kau la wala wala. Aduh panas. Jual batan. Wah, Gunung Candramuka ora iso muka. Ora arek menungso marang tata enggak. Wit-wit mok tebangi. Watu mok dungkiri keparat. Mula banjir sak nggon-nggon. Marga saka tingkah patrape menungso kaya dapurmu. Banjur Cadrapa parat. Kayu watu medholi wiwitan aku Dityakala ruk muka
Mbau reksa gelem kancamu kowe iki. Wayang serep mau masih rolas kotak ayo oh idian Yeah!
Aklabanda montar Dinalaga konang sorong-sorong tanpa adang Loleh nganan ngiring Risang Bratasena Angupadi bangkene raseksa kang den dukung mbok yaksa kalih icaswa pandengan ngarengi pedhut mangampak-ampak angin Garuda ana sura paring sabda ulun yang Bathara Indra ulun yang Prabayu kaki mangung ongrohan rimang berleno panpokanen opilah hong mangarcana moyo sidis aring bawana Bratasena hayo kaget ulun Jawa Tengkendran yang Bathara Indra yo ulun yang Bathara Bayu kaki Indra lawan kaki Bayu loleh nganan ngiring sira golek apa duta seklara tak tukumbo ilang saka pandenganku sing dadi buta mau jeneng ulun sing dadi brahala mau ulun kaki ayo kaget ulun ingkang dadi brahala rikala ulun nampa siku dendaning yang ulun jagat karana rikane ulun mangan wae ing dami kinukus ulun nampa siku denda ora beda nggir kaki sira ingkang bisa ngluwat marang nirmala ulun ganjaran saka jeneng ulun ingkang aran sesupe Dewendra tumli tampanana kaki kejaba wujuding sesupe Dewendra ulun uga paring bebungah marang sira marga jeneng kita nggir kaki bisa ngruwat marang nirmala ulun sira angkat derajat kita sak bobot dewa ing kadewatan ulun ganjar wujude ngilmuning dewa gaib wali lolah rasa malah rijalola kaki ulun uga bakal suka bungah marang sira nggir kaki sena marga sira kaki bisa ngruwat marang nirmala ulun tumuli pusaka Kyai Bargawastra Tampanana kaki ulun uga bakal paring busana marang sira kaki busana ingkang yekti wis pinaringake marang sira kaki bakal ulun jangkepi ritma kita bakal ulun gelung nggir kaki mula tumuli kaki lungguh kang kanthi permati wening napa candriyamu sira bakal ulun gelung kaki
sira wis ora gondrong meneh mengko karep apa wis menep sira kaki gelung minangkara ndek ngarep dhuwur-dhuwur iki minangka dadi prambang suci dari sira kaki. Wah, banget panarimaku. Sira golek apa bingung kedua mapan ana ning Gunung Candramuka. Kayugung susuhe angin. Perintah Durna bapakku dadi sarana nggonku. Napa dari kawruh kasampurnaning dadi kawruh kasampurnaning urip. Bratasena karepe gurumu kuwi satemene paribasan sarta cangkriman ingkang sira wajib mbatang. Mulai kengaran kayugung susuhe angin. Kayu iku kayon, kayon iku karep, gung iku gedhe. Susuhe angin iku mlebu metu ning napas. Kekarepane Bratasena gedhe, kadite nggone kepengin ngudi kawruh kasampurnaning dumadya kawruh kasampurnaning urip. Satemene cangkriman kang sira wajib batang. Waduh, nggih kaki. Satemene iki mung paribasan. Wajib sira nceki tembunge gurumu Resi Durna mung wae oleh ngulun marang sira nggih kaki. Cilik aja gedheng, gedhene aja nganti mitenah marang gurumu. Durna nggone merintahake mujudake perintahe sing gawe jagat nggih kaki. Wah. Cangkriman sing wajib tak batang lan aku bisa nglejak marang isine kayugung susing angin dene pamintane Durna bapak kowe ngangka loro wujude tirta pawitra dipahening suci banyu Perwitasari. Mula taliku ana kene arep nyuwun pangestu babu pundi nyuwun pangestu bareng kakangku njaluk dongane jlamprongan kembar. Wektu iki aku arep goleki kanthi kelaran
Tirta Pawitra dimahaning suci banyu Perwitasari. Banjur manut kapitayan lan perintah Durna bapakmu. Tirta Pawitra dimahaning suci Perwitasari mapan ana ngendi? Durna bapakmu wis merintahake wis dawuh. Tirta Pawitra dimahaning suci mapan ana segara Minangkalbu ya segara kidul. Mula aku arep pamit Babu Mudi tak jeguri segara kidul ndak goleki kenama Tirta Pawitra dimahaning suci banyu Perwitasari.
kabeh tumrap kudu nangis kuwi sing tak syukur ki pangestumu kabeh ganjarake pun kulaku aku mongkon kumudi karo golek ilmu aku ngopi golek dagangan kurewel tuh nangis yen aku lalu ngobrolian bandung boyo melem manut sakno ibumu kowe aja mangkat Kang Mas ampun tindak kula nderek Kang Mas kula nderek ndi kok Kang Mas yen syadi tegel karo ibu gage mangkato sengkakno ibumu nggone murid marang Kasidan Jati gage sengkakno ya wis yen pancen aku ora oleh mangkat ya wis ora oleh mangkat ya ora apa-apa maksudnya piye yen ora oleh mangkat ya ora apa-apa aja gawe bingung rembugmu kuwi angel nggo ngarep ngonceki lah yo yen dulur-dulurku ora oleh mangkat ya ora apa-apa sampean ku saya tuwek kok saya angel men to Mas sulit men to digone Mas keparengipun kados pundi ra katri teng gamblang ingkang cetha yen dulur-dulur ora oleh mangkat ya ora apa-apa piye surasane gimana malah bingung ya Mbak kowe arep mangkat ya arep mangkat gage ibumu sengkakno patine gage kowe arep tegel ibumu paten ngomong gage yo paten ngomong Sikra sungkem dhateng ibu Dewi Kunthi Maribrata sang Dewi Krita Risang Sena wis dadi watak mantune Risang Bratasena lamun duwe kesaguhan ora watak nglincati dhateng kasagahan nadyan ingkang ibu kanggo dari Bratapira Risang Sena Yan Harjuna anandak dhateng sukunira Risang Werkudara ananging Risang Sena dhateng Kombi padha sanalika noleh nganang ngiring duwe kendho dene para kadang gondeli dhateng badane Risang Sena ibu dalam para kadang sigra den kipatake 12 dina karsang ngurusake sing dadi lakune Sungkaring bias soleh harya Werkudara ambek pasang Kalimantan B sinabena kula dilihat bena saking ketulaman damawak tawang tuan lho mangke rumiyin Surya Katawi hima peteng jagatipun kadang-kadang Mandawa Yai Obor Kang Raka sampun angasta tumuli padang tetrawangan jagatipun ada di para Pandhawa Yai Putra
lekasipun Yayi Bratasena inggih mangke Kanjeng Ibu dawuh kantoko Koko Prabu mangke Yayi Werkudara wonten menapa Kirikala semanten para kadang Hanyaranti wangsulipun Yayi Senwanami sareng Yayi Bratasena wangsul boten nyinten menawi minta pamit dhateng Kanjeng Ibu dalah para kadang anggenipun badhe minangkani panyuripun Rama Premban Begawan Durna anggenipun Yayi Sena mugi kawruh kasampurnaning dumadi kawruh kasampurnaning urip Rama Premban ngersakaken bebono ingkang setunggal kayugung susu ing angin angka kalih ingkang nama Tirta Pawitra Dimahaning Suci banyu Perwitasari kayugung susu ing angin sampun rinegem dening Yayi Sena kantun ingkang nama Tirta Pawitra Dimahaning Suci Duh Koko Prabu mboten pati nduga mana lekasipun Yayi Werkudara ing atasipun segara kidul ingkang nglangut tanpa panggon jembar wiyar ingkang mekaten badhe dipun jeguri dipun gogo ingkang nami Tirta Pawitra Dimahaning Suci badhe kaboyong kundhuk dhateng Rama Premban Begawan Durna Yayi Sena sampun boten saged dipun emutaken malih sampun boten saged dipun emutaken malih kula kedah kados pundi Koko Prabu Yayi paduka menika salah sawijining ratu tangkenaning susah nyuwun sewu Yayi kula tingali boten namung Yayi Sena anggenipun meguru dhateng Begawan Durna estu mekaten kalebet Yayi Madukara pun Permadi anggenipun meguru dhateng Rama Premban Begawan Durna menawi mekaten kula badhe sambung rembag kaliyan Yayi Arjuna inggih Yayi Arjuna mrene to Sira Syadi nggone bebarengan renggang kula ngopi pulut ora nate pisah laman si Werkudara meguru marang Begawan Durna kaluhuran endi ana Permadi ing kono ana Werkudara inggih endi ana lek pama mesti ana Donot Warsana wis kaluhuran mekaten Sira Syadi cubriya apa ora marang karepe Begawan Durna iki nyuwun sewu tandha pitaken tegese piye anggenipun Rama Premban sawetawis dangu minangka dwija dereng nate damel kacintrakan kula lan Kakang Masena terus namung elokipun wekdal mangke Rama Premban anggenipun merintahaken kula wau boten ketemu nalar ora ketemu nalare tegese kepiye sinten tiyangipun jegur segara saged wangsul panjenengan bayangaken tiyang ingkang jegur segara ingkang jembaripun mekaten tarang tritis niki jembar nglanggut tanpa pagut yang Kakang Mas Bratasena jegur menapa inggih ketemu nalar menawi saged wangsul karepe Arjuna kula badhe nandhi Rama Premban Begawan Durna minta tanggel jawabipun Rama Premban tanggung jawab sing tegese kepriye pepareng lenggan mangke niku ngawat-awati lampah kula badhe sowan dhateng Rama Premban Begawan Durna nyuwun tanggel jawabipun Rama Premban iya Kakang bakal ngawat-awati marang lakuning Sira Syadi tumli minta pamit laman Kakang inggih Koko Prabu kengrayi nyuwun pamit adiku diadiku nganggo srana lan dalan apa nggone Sira Syadi njaluk tanggung jawabe Premban Begawan Durna Sira Syadi aja nganti tinggal kaprayenan yudi eling pumodi eling sewu srana dalan Kurawa nggone arep
mitenah marang adi-adiku Pandhawa inggih. Para nyuwun pamit kula badhe nyuwun pamit kula mboten ninggalake dhateng lekasipun Yayi Arjuna. Yayi Arjuna anggenipun badhe minta tanggel jawabipun Begawan Durna. Anggenipun merintahaken dhateng kandhang kula Yayi Sena. Sedayanipun kula borongaken dhateng Jingandika. Ing samukawisipun tentremaning lampahipun. Mugi-mugi dados sarana kamukten saha katentreman. Lan kula suwun kanthi sanget rahayu lampah dika paduka Bapak Prabu Sugeng ndherekaken Jinghartika ati-ati yuji punika sadaya. Wes Bapak yuji. Arjuna rahayu lakumu gading payang kakangmu Sena ben antut kamulyan yuji. Sampun kepareng rakanta nyuwun pamit sembah.